Kalau kita lihat penyanyi yang satu ini semok, montok, blenok, sing punya sopok. Matur suwun Mas Bojo. Lu nyatane ya ngono kok. Ngono nyatane. Dalem, Pak. Oh, kandhane. Ora aku tok semono kuwi. Monggo salam dhisik ya, Pak. Matur lejeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tes sinar ngan Nirvana. Season yang ketiga. Ketiga. Kak blenger ya, Mas. Das. Muga-muga ya. Anjir. Alhamdulillah tamune rame full. Sampai tekan kono lho ngarep pol sampai ning buri-buri kanan kiri ya, semuanya ada. Di samping ada. Kanan kiri terima kasih Bapak Ibu. Alhamdulillah ya. Anjir. Anjir. Niki desa Senen Nirvana pun aturi kelanggaman malih Mas. Anjir monggo kula nderekaken cahyu. Niki kagem Bapak Ibu. Ampun ngantuk Pak nggih. Anjir. Boten. Blas. Mengko nek ngantuk terus barbarane keturu, digugah ra gelem tangi, Mak. Marai. Andane ya. Sing ngantuk sing nguri iki lho. Pak, ampun ngantek do turu. Iya. Lho ya malah nyaut. Ampun do turu kok ditemboi. Isih do meneng soalnya urung kulino yo, biasane gak iki yo. Ya kita coba wajah-wajah baru dong. Wajah baru. Biar tidak bosan. Nggih, mangke kenalan, Pak nggih. Anji, monggo katuran menapa Mbak Yu? Niki panature kagem teman-teman kekalih. Anji. Setia tuhu nggih. Setia tuhu. Satripun dadi ati kelinci ucul dipun tunggu sawetawis. Heeh. Pun tenggar rumiyin. Ayo, Jak. Nanti nak. Ini lho ya, mau tinggal rono. Jelang dos. Jelang dos. Ayo jok rene. Wis padha joke Pak nggih niku lah nggih. Iku ya jok padha. Dulurmu lanang. Nek kono Joko. Oh, tak kira padha bagus no. Padha bojoke. Oh, beda. Palianmu. Bojok iku mak aku tok. Bojok Joko. Pamintaku nimasita se reruntungan ing sakrino sawe ngene lamun
kowe anggon kunuku. Ya apa sak iki dadi iki cahayu. Saestu. Aja nganti luntur tresnamu cahayu. Anggih Kang Mas. Ora ana sing jane bumi lan langit. Yen mung siji katresnanku ya mung kanggo sliramu cahayu. Jawane pun kacang. Yang di belakang enggak boleh meri. So. Iki wis jatahku, enggak usah. Meri kenapa? Lah aku kan yo iso demen-demen lan ngumburi ora iso. 50.000 iki. Aja muni 50.000, 100.000 aku emoh kok. Emoh. Emoh nek emoh sepisan ping pindho ping telu yo bener. Lah iki mampeng akeh kok. Oh iya ya. Lah iya. Ora bayaran mulih, Ndak. Arek ngitung. Ayo, mangga. Wonten setya tuh. Sinar dengan Nirvana nyamper sari, kesayangan Bapak Ibu tamu undangan. Ingkang sampun rawuh sinambi arah hati kasejatan yang sama senajan. Aku kan setia. Disulet rokoke wis disulet sing siji rokoke dhewe sing disulet kok rokoke dhewe lah kan jatahe kan urung diudel rokok ning nggo omah maksude sangu ke omah sing jatahe sae utuh cek utuh engko digawa muleh nggo sesuk dijolno selendang Mbak Yu selendang kan jatahe sukun dijolno rokok selendang oh ngono tak kira selendang opo andane kan ben dadi akeh ya masam. Lho gatel to kandhane. Gatel to Pak, pengiritan to Pak. Oh, mancine ngene ora irit ya dadi apa ya? Lah iya. BRI manake ngono gedene. Aja sebut BRI aku sedih. Diterusno ae kan gak dadi sedih. Wah, tukang orang jeneng ngantek ngene wong ngene oleh ngesuk. Oh, Yadi. Kenapa dengan Yadi? Ketane gagal fokus kita. Iya. Kurang aqua. Kurang aqua. Terus aquane kurang kok aku. Bensin ae nek ta iku karene. Ayo mangga, Dek. Nggih. Mugi anto. Ah,
dumateng panjenengan Bapak Ibu, matur sembah suwun kasih kepareng dengan pinarak. Ingkang sak menika dereken kundur kula ngaturaken sugeng kundur. Matur sembah suwun karawan panjenengan tiga sami. Luar biasa. Karena biasa di luar. Biasa di luar. Golek ane sing angin-angin dadi iso klebon angin. Angin? Kok iso angin? Lah kan biasa di luar. Oh ngono, dadi masuk angin. Lah. Iki kok. Monggo Dok, aku nek cedak-cedak iki setrum hujan. Aja nyedak, Jak. Polno ya. Mantek nguing-nguing-nguing. Banget pole kok ya. Andani. Mugi antuk.